Pada kuning kalau kita nakan dematen pada kata kaulah pada jawi pada menegendeng-gendeng ingkang kerso rawuh wontenipun Pak Istoyo Thomas Hidung anggara bidadaran ugi pasukan kegedingan saking Ki Ageng Jati Mulyo. Ya waktu ini pepet pak ini terakhir sampur terakhir ayo dok terakhir yang akhir Kok oncati
babi siji Kidun pada katang stresno budaya Jawi saged perundangan isa mergang darmatan paripurnanipun langet dosan to saweran kasengguyung Ki Ageng Jatimulya pengrawit ingkang mujur saking Tanjung Wadhuk Kabupaten Jombang ingkang tasih dipun pangarsani pepundhen kita Bapak Istoyo atau Mas Idung saha dipun koordinatori katang kula Pak Liwon SPD sawun atur pambagyo panglipur siang ngantos soto campon paripurno bebilih atur panglipur kalau sok rebengan mboten nyeceki dumateng panjenengan sami rebengan kawula kirang trapsila kirang tata kirang duga kalau sedaya manasa lumrah kata kekeripun nyuwun pangapunten sak ageng-ageng pun kalau rebengan saking Ki Ageng Jatimulya Vena Audio Tiga Cahaya ugi prima ngatur kumulitung soten wilujeng angga yai salat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.